bareng kakak Valden. Mbak Yuni. Dek wae lah yo. Hah? Dek wae. Kan ode, oh iya. Dek mes. Dek Yuni. Dek Valden, lho, kakak Valden. Ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya. Turung lilo kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa babasane kembang pokar ana ing ati nanging dudu aku sing duweni. Kahanane koyo ngene. Pripun Kang Mas? Ya wis atiku bakal lilo lan legawa kanggo kowe, Nduk. Ikhlas. Golek ganti selo apa ya Kang Mas ya? Yo Mas yo ati kira tok loro ning ya wis ra apa-apa. Ende plus Mas. Gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya. Apa
liya apa iki kasunyetan sing tak tampa bebasane kembang mekar ana ing ati nanging dudu aku sing duwe Wis cukup loleno timbang atimu ngomong mergo wis ora bisa dipaksa atiku percaya yen kowe mesti bisa ngilangake aku sumande wong liya. aku lan kowe kapisahake Seumpama lagu permintaan ada kasunyatan, sampun. Oke, luar biasa monggo kembali, duet Mas. bareng Kak Valde.